Sinau Tresnani Panglimbang 5 menit dina Setu Legi tanggal 28 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 43 tekan ayat 48. Jroning cililang-cilileng golek buku referensi pelajaran bahasa Jawa ing pasar buku Jalan Wilis. Panyawangku kebentuk karo sawijining buku novel kanthi judul Sawise Langite Katon Biru. Pengarange asmane Yunani kang mujudake jeneng singlon saka Sri Wahyuni. Kawitan aku ketarik karo buku mau merga ing jerone ana stempel sawijining pasturan ing Malang. Aku kaget marga bareng tak waca buku novel iki nyritakake pergulatan urip timbalan sawijining pangrasuk agama Katolik aran Retno kang kepingin mlebu biara. Kamangka ing biodata cinathet menawa pengarang iki pangrasuk agama Islam. Aku ndudut sawijining panemu menawa uripe wong Katolik kang ngemban pakon tresna tintresnan banget narik kawigatene wong sak njaban pasaman suci kepara dadi punjer panglimbang lan asil karyani. Sawijining pitakonan kemlibat ing pikiranku. Apa uripku ya wis dadi inspirasi becik kanggo pepadaku mligine sedulur ing sak njaban kapitayanku. Sabda dalem Gusti Yesus sing waosan dina iki sajak bisa dadi jawaban saka pitakonanku ing jecala. Nanging aku kandha marang kowe, asih tresna marang mungsuh-mungsuhmu lan sembayanga kanggo wong kang nganiaya kowe. Pitakonane yaiku kepriye bisa tresnani mungsuh, lah wong tresnane kang dudu mungsuh wae angele ora jamak. Kaminatesan pikiran manungsa pancen ngandhakake mengkono. Nanging para pendhiri dalem Gusti Yesus kudu darbi panemu lan kayakinan kang ngluwihi panemu lan kayakinan manungsa salumrahe. Wong Katolik duwe Gusti Allah kang tresnane ora pilih-pilih. Panjenengane tresnani lan nguripi wong ala lan wong becik. Wong Katolik duwe Gusti Yesus kang wis nuladakake kepriye tresnani lan ndongaake mungsuh. Wong Katolik duwe para suci mligine Santo Stefanus kang marga tresna pangarep-arep lan kapitayane marang Allah Maha Tresna saguh tresnani mungsuh nadyan siniksa enggo ketuk ing tiwasi. Wong Katolik uga duwe Yang Roh Suci kang paring daya kekuatan marang sapa wae kang ngandel pasrah sarta nyuwun kekuatan dalem. Mula nadyan pakon dalem Gusti Yesus dina iki ora gampang nanging ora ateges mokal. Kanthi ora ngendelake kekuatan pribadi, para pendhiri dalem Gusti bisa nindakake kang mokal. Mindah gunung paribasane wong Katolik bisa nglakokake. Para tresna PLM kinasih mangsa prapaskah dadi mangsa kanggo sinau meneh sarta terus sinau tresnani mungsuh. Rikala wong Katolik upaya tresnani mungsuh ateges dheweke ngrasuk manah dalam Gusti kang tresnani wong becik lan wong ala tanpa pilih-pilih. Kuwasa lan kekuatan dalam Gusti kang ndadekake kabeh mau bisa katindakake lan kaleksanan. Mula aja amung ngendelake kekuatan diri pribadi. Kabeh katindakake atas asma dalem Gusti. Kabeh katindakake selaras karo karsa dalem Gusti. Atas asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Wong Katolik padha miwiti lan mungkasi donga sarta tandang gawene. Kanthi tetembungan mau wong Katolik sumendhe lan nyumbanggake Gusti Allah makarya ana diri pribadi lan paguyubane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci
ingkang tresnani sedaya titah tanpa pilih kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, duwin Yang Roh Suci. Amin.